Biyen nalika nekat arep budal omah-omah kambi Partini, kabeh keluarga padha rame-rame nyarwe ora sarujuk. Sumelang yen pedhot tengah dalan ora kuwowo nguripi anak bojo. Witekno rampung sekolah, Sukir ajek dadi panji kelantung alias pengangguran. Sing kebutuhan urip saben dinane dadi sanggan wong tuwa. Kadidene wong lanang sing duwe rasa pangrasa bareng krungu tembung sing pedes lan nglarakake ati, dadane kaya didodhok wesi gligen. Rumangsa antuk tantangan mirunggan sing kudu dikawekane. Tekad gilek datan kembo anggone kapriadreng ngrengkuh prawan gegantilaning ati. Arep aweh bukti yen kadidine wong lanang dheweke kungang nyembadani wajibe wong urip tembayatan. Cekake bareng kelakon omah-omah karo Partini senadyan kudu nentang kekarepane keluarga, Sukir gelis kebuka nalare. Nyoba ceker urip mandiri, adol bakso ngarep kantor Depdikbud Kidul Protelon SMP. Kuwi yen pinuju malam minggu nalika akeh buruh pabrik sing mudhun saka kutha. Dene yen ora malam minggu, pilih nyurung rombong bakso muter-muter mubeng desa karben dagangane gelis entek. Lumayan kena kanggo nyambung urip padinan supaya sempulur ing satengahe krisis moneter. Luwak mangan tales, awak yen lagi apes. Malam Jumat, rampung udan riwis-riwis, pentol bakso sarombong, durung antuk duit babar pisan. Kamangka mangkok sing ditutuk nganggo sendok tangting seru banget, nganti krasa arep pecah. Wola wali batine gresah kebak pangresula. Tumlonjonge panggraita banjur kelingan panduwa saka wong tuwa sing isih tansah dumeling. Nalika aweh dudutan yen ngaurip ngono sawijining pandadaran lan pangorbanan. Sukir gurawalan. Nalika ngumbar lamunan ndadak ana wanita ayu semonto ing ngarep perumahan SD Karangdayu sing wis lawas ora dipanggoni. Tansaya katon singup, jalaran ora nate dipasang lampu. Dasar cedhak kambi lokasi kuburan umum. Sukir ora bisa kumecap. Saelinge saben-saben liwat ngarep sekolan kono, ora tau meranguli pamongan sing dirasa nyolowati. Apa nembe ana guru anyar sing mapan ing kono? Yen perumahan kuwi dipanggoni, ya gene bangunane sing wis rusak, matuk ambruk, ora didandani luwih dhisik. Pitakon batine Sukir ora antuk wangsulan gumathok. Mula rasa sangga runggi enggal dikipatake adoh. Bakso Mas. Swara wadon keprungu empuk karo nyebar gondo wangi nyogrok irung. Piyambakan, Mbak. Ngersakaken pinten? Sedasa mangkok nyuwun ingkang pedes. Wangsulane wadon ayu karo mlaku tumuju lungguhan emper perumahan sekolah. Sukir kaget. Bakso 10 mangkok
arep kanggo sapa wae. Genah ing kono mung ana siji. Apa arep dipangan dhewe? Mokal. Ning mbok menawa ing jero perumahan sing katon angker kuwi ana kancane akeh. Ngono batine Sukir tida-tida. Ora gandalan suwe, racikan bakso 10 mangkok isih kumebul wis pepak siap disuguhake. Wadon lencir kuru kuwi cak-cek anggone nampane mangkok saka tangane Sukir sing rada gemeter. Jalaran dirambati rasa wedi. Sapandurat gobyes kringete kaya ora dirasa. Karang wengi kuwi dheweke kepengin kepayon dagangane. Sejatine Sukir dhewe gumun. Yogene adus kringet. Kamangka mau sore nembe udan riwis-riwis tur hawa atis nyubles balung. Sinambi ngrantu rampunge sing mangan bakso, Sukir enggal ngudunake lampu teplok ing dhuwur rombong terus dikompo petuntang-petuntung. Amrih sunare luwih bisa padhang. Durung rampung anggone ngompo ndadak wis ana swara undang-undang lan aweh sasmita yen bakso 10 mangkok wis entek. Embuh sing kaping pira Sukir ngrasa ana sing ora klebu nalar. Pancen aneh. Mosok durung ganep 5 menit nyendok bakso 10 porsi kok wis amblas gusis. Ora dadak kakean petung, cekat-cekat mangkok gelis diring kesi lan dilebokake rombong tanpa dikorai. Rampung nampani duit 10.000 terus gegancangan nyurung rombong baksone nerusake laku. Dasar sekawit kepanjingan rasa wedi. Mula nganti ora krasa yen wola-wali rodo sing disurung klebu juglangan lan bentus watu sak endas gedene. Prastawa sing dialami Sukir pranyata kinanten berkah mligi. Jalaran dina-dina sabanjure anggone ider bakso tansaya laris nggawa bebatan akeh. Nganti pendak dina malam Jumuwah kliwon, Sukir nembe meranguli kedadeyan sing padha karo malam Jumuwah kliwon sadurunge. Ing dalan jurusan Kanor Mbaurena persise ing ngarep SD Karangdayu kuwi, Sukir antuk pesenan bakso saka wadon ayu sing nate gawe atine miris. Pinten porsi, Mbak? Sukir miterang. Gangsal welas, Mas. Pedes napa mboten? Pedes tanpa kecap. Wadon ayu wangsulan cekak karo ngadeg ngejejer ing mburine Sukir sing iwut racik bakso. Menawi kirang miroso nyuwun ngapunten lho, Mbak. Karang nembe ajar pados pengalaman bot repotipun gadah tanggungan adeg kendil ing griya. Putrane pinten, Mas? Dereng gadah momongan, Mbak. Wantun adeg griya piyambak nggih dereng genep setahun. Ajenge dingone napa? Mendah aloke keluarga yen pandakwane mbiyen njur dadi kanyatan. Diajak omong-omong sing nyenggol masalah pribadi, Sukir kaya lagi antuk kanca kanggo nyuntak bab-bab sing nyumpeli rasa pangrasane. Nganti ora eling sapa sejatine wadon ayu sing lagi pesen bakso 15 mangkok. Sing katon ing mripate mung pentol bakso ing ngarepe sing nembe diracik lan boyo enggal dadi dhuwit kaya dina-dina sadurunge. Lakar wis ora sronta kepingin mbuktekake marang wong tuwa lan sedulur-sedulur sing biyen aweh panyenges.
Bareng racikan bakso wis rampung 10 mangkok, Sukir lagi kelingan yen mangkok sing ana mung 10 ora nganti 15. Mula sing 10 mangkok diulungno wadon ing mburine karben bisa gantian. Nanging ya kuwi, Sukir kaget campur kami weden. Saben bakso semangkok diulungake langsung dipangan entek. Ngono saterusé nganti mangkok nomor 15 rampung. Wadon ayu setengah umur kuwi enggal jumangkah arep njupuk duit ing jero perumahan. Karono to ambegan, Sukir njajal melengak nyetitikake pawongan sing wiwit mau diajak omong grenengan ing mburine. Sukir kami tenggengen meh semaput bareng ngerti sesawangan ing ngarepe. Saka sorot lampu petromak katon yen wadon ing samburine kuwi rambuté diure dawa tekan geger bolong ombo. Sing jalari Sukir gelis keplayu genah ing geger sing bolong mau katon pentol bakso sing dirubung mae wewuset pating kruget gegilani. Ing wengi tintrim kuwi Sukir keplayu sipat kuping. Rombong bakso sing durung entek barang dagangane ditinggal ing ngarep perumahan sekolahan. Dheweke nembe duwe dudutan yen wadon sing akhir-akhir iki dadi langganan kuwi pranyata sundel bolong. Sawise cerita karo bojone ing omah ngenani prastawa sing nembe kedadean, esuke rombong bakso sing ditinggal lagi dijupuk digawa mulih.